sarta bisa aman. Ayo para kanca matur kang prasaja supaya gembira kancane pemuda. Ayo Simbah Putri aja isin ngaji nadyan sampun sepuh boten kenging riko. Katos sampun cegat lagu-lagu kula mbok menawi lebat nuwun aku ing pangarsapa. Kerajaan Banyuwangi Reno Lanang wadon anakane ilang ageng susah ing ati. Gandeng tangan reng pinggiran pinggir pesisir kerajaan. Bisik-bisik semayamah Atri janji urip biarang. Sir-sirana begandengan Gading asli Banyuwangian. Ayo prakanca ngawarana rukune Islam ya iku lima sahadat loro rukun kasiji bisa sira kelawan ngaji kaping
yen kelingan marang siramu kaya ninucen rucet jroning atiku jaman biyen aku katon apa saikine aku iki katon apa semono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lilo mula kurang ira yen sliramu citra ninggal krama milih karo priya liya ayo janjane iki mau salah sapa kok ganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku kok ora nyono yen saiki uripku banget nelongso putra putrimu aku ora guna popotor kuciwa wis tak trima pasrah karo sing kuwasa salah sapa ora nyono atiku kok ora ngira yen saiki uripku banget nelongso dowo kayu momo aleku marang sliramu ojo teko walaso putra putrimu aku omong aku
Jagotnya desyo tubemu
yo duweku. Bangkeane wae sapa Bangkeane yo duwemu. Wong yen lagi kepikat ra peduli donya kiamat. Wong yen lagi ngeneki ra peduli lagi inflasi. Nadyan ra duwe duit direwangi kredit-kredit. Jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro. ireng kanyar wae sapa Irung yo duwemu. lambe tipis wae sapa Lambe tipis yo duwemu. jago nyadis wae sapa Jago nyadis yo